bojo curhat nang bojone wong. Lah ya apa sih? Hah? Wis duwe bojo sing curhat nang wong, sik cerita nang wong, kok enak aku curhat nang sampean iki. Mulai punan iki. Mulai penasaran, mulai janjian, mulai sampai zina akhirnya. Wala taqrabu zina. Allah Subhanahu wa taala sampun ngendikan, wala taqrabu, ojo cedek-cedek, dudu wala taznu, ojo zina. Cedek nang perbuatan zina, nopo sing akan untuk berbuat zina, kudu dihindari, harus kita jauhi sehingga kita selamat daripada perzinaan. Lho niku jenenge fahisyah. Nek ana wong mabuk fahisyah, ana wong zina fahisyah. Maksude dosa campur elek. Dosa campur ndak ilok jare wong wae. Nek ketemu wong niki isin, temen sak temene dosa napa mawon nggih isin. Cuma lek zina iki lek ketemu diarak wong. Diunjuk rasa mbek wong. Seje mbek liyane, seje mbek liyane. Tapi nek fahisyah niki dosa ya dosa gedhe, campur isin, malu ketemu wong. Mergane tiyang sing ngelakoni fahisyah bukan tidak mungkin masuk surga. Orang yang banyak melakukan kejelekan, keburukan, kejahatan, masih ada kesempatan untuk meraih ampunan daripada Allah, untuk meraih surganya Allah. Sinten niku? Walladzina idza fa'alu fahishatan. Yang pertama tandanya orang yang bertakwa, mereka orang yang mempunyai amal yang jelek, akeh amal elek tapi awe gelem mandek. Awzalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfaru lidzunubihim. Mereka mau bertobat kepada Allah, mereka mau beristighfar kepada Allah. Wong sing gak duwe dosa niki dudu wong sing dicintai dening Gusti Allah. Wong sing gak duwe dosa, sapa sing gak duwe dosa, Pak? Sinten sing gak duwe kaelekan sing hadir majelis niki? Kaelekan kula langkung kathah timbangane kaelekan panjenengan, cuma ketutup mbek surban, Pak. Jenengan mboten semerap kula mboten semerap jenengan. Ketutup dening Gusti Allah, ya Sattar. Niki sifatnya Allah Subhanahu wa taala sing mboten gelem buka-buka aib, kekurangan, kejelekan orang lain. Nak kula mbek sampean sing buka-buka niki. Gusti Allah ndak buka maksiate wong sing maksiat suwengi. Gusti Allah mboten buka kemaksiate wong sing maksiat di siang hari, ditutup dening Gusti Allah. Lah sampean sing buka-buka, Bu. Keruar iku. Apa? Mosok gak ru tak kandhani, riko tok sing tak kandhani. Ojo kondo-kondo nang liyane. Ketemu wong maning ya ngono. Ojo kondo-kondo. Akhire rata, Pak. Gusti Allah nutupi, cuma kula mbek sampean sing buka-buka aib tiyang lintu. Wong sing ahli buka aib tiyang, maka lambat laun aibnya orang tadi itu akan dibuka bobroknya oleh Allah Subhanahu wa taala. Wong niki lek wong apik, niki kula kate membahas tentang perbedaan wong sing apik ambil wong sing elek. Siapa mereka yang berhak mendapatkan maghfirah daripada Allah? Dan siapa yang mereka akan yang pantas mendapatkan jannah surganya Allah? Patah tondone wong sing wedi nang Gusti Allah di antarane wa idza fa'alu fahishatan aw dzalamu anfusahum dzakarullah wastaghfaru lidzunubihim. Mereka-mereka yang banyak melakukan dosa, kejelekan dan kejahatan, akan tetapi mereka tadi itu mau meminta maaf, beristighfar, hadir majelis sing koyok ngeten niki, insyaallah niki sing bakal nutupi kaelekan kula lan panjenengan. Amin Allahumma. Nek sik dadi wong elek ndak bakal mlebu swarga, Pak. Maksudnya elek amale. Nek elek raine yo potongan ngeten kula mbek sampean iki ndak ono potongan, Pak. Irung ya kaya kelampuk kening penyak ngeten niki wisan ya. Wis ndak ono potongan wisan saumpama sing dinilai dening Gusti Allah secara zahir. Nah, sinten nggih wong sing berhak mendapatkan maghfirah, ampunan daripada Allah, surganya Allah, di antarane wong sing ngelakoni kaelekan tapi gelem mandek saking kaelekan. Wong sing ngelakoni kebejatan tapi gelem leren teko bejate, tobat marang Gusti Allah. Nek sik dadi wong elek ndak bakal mlebu swarga, ndak ono wong elek mlebu swarga ku ndak ono. Syaratnya mlebu swarga harus apik. Apik kelakuane. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La al jannatu haramun ala kulli fahishin ayyadkhulaha."
Sorga diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi ala kulli fahishin, atas orang yang banyak melakukan kejelekan dan kejahatan. Fahish, kalau nerangaken wa idza fa'alu fahishatan, wong sing akeh keelekan, nek sing ndak mandek teko keelekane ndak bakal mlebu swarga, Pak. Ndak bakal oleh ampunan saking Allah Subhanahu. Al jannatu haramun ala kulli fahishin ayyadkhulaha. Sorga diharamkan, tidak diperbolehkan dimasuki ala kulli fahishin, orang yang banyak kejelekannya, orang yang banyak kejahatannya. Nopo sing diharamna? Ayyadkhulaha, tidak diperkenankan untuk masuk ke dalam surga. Naudzubillah. Sing dadi sing ndak duwe kaelekan iki sapa, Pak, kira-kira, Pak? Sinten sing ndak duwe kaelekan sing hadir majelis niki? Cuma keelan kulolan panjenengan lek terus dadi wong elek tambah welek. Berusaha dadi wong sing apik. Carane kumpul ambek majelis-majelis sing apik kaya ngeten lho. Kumpul ambek wong sing apik-apik. Nyedhekna wong sing cedhek nang Allah Subhanahu wa taala. Nek sik dadi wong elek ndak kira bakal mlebu swarga. Syaratnya wong mlebu swarga harus dadi wong apik. Teng tangga apik, nang wong tuwa api, nang konco api, nang keluarga api, apian wonge niku jenenge muhsin. Kawaliane fahish ngene ku muhsin, wong sing apik menurut pandangane Allah Subhanahu. Dudu apik kelambine, dudu apik serbane, dudu apik raine, bahkan dudu apik keturunane, Pak. Sing apik napane? Sing apik kelakuane, amale, akhlake, lah niki sing insyaallah akan menuntun kita, membawa kita menuju surganya Allah Subhanahu wa taala. Diriwayatkan oleh Al-Imam Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu arda, beliau mengatakan, jaa rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa sa'alahu, dan orang tadi itu bertanya kepada Nabi, dullani ala amalin idza amiltuhu dakhaltul jannah. Ya Rasulullah, tunjukkanlah kepada kami jika kami melakukan amal tadi itu akan menyebabkan kami masuk ke dalam surga. Dullani ala amalin, tunjukkan kepada aku ya Rasulullah, amalan apa yang menyebabkan aku dengan amalan tadi itu untuk masuk ke dalam surga Allah. Faqala, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, kun muhsinan, jadilah engkau orang yang baik, jadilah engkau orang yang muhsin, jadi wong sing api. Fa kaifa akunu muhsinan, dalam riwayat fa kaifa a'lamu anni muhsin, bagaimana mungkin aku tahu bahwa aku adalah orang yang baik ya Rasulullah? Bagaimana aku caranya untuk mengetahui bahwa aku adalah orang yang baik ya Rasulullah? Apakah dinilai dengan harta benda? Apakah dinilai dengan jabatan? Apakah dinilai dengan pakaian? Lalu bagaimana untuk mengetahui kami adalah orang yang baik ya Rasulullah? Sal jironak, tanya kepada tetanggamu. In qalu innaka muhsin fa annaka muhsin fa anta muhsin. Jika tetanggamu mereka mengatakan engkau adalah orang yang baik, maka engkau pula adalah orang yang baik. Wa in qalu innaka muhsiun fa anta musi. Jika mereka mengatakan engkau adalah orang yang jahat, orang yang bengis, orang yang sadis, fa anta musi, berarti engkau adalah orang yang jahat. Ndak ana wong jahat mlebu swarga, Pak. Mergane sing apik nang wong. Karena apik teng tiyang niki adalah tanda-tanda wong niku berarti mlebu nang swarga, Pak. Ojo sampai tangan niki nyala-nyala teng tiang. Ojo sampai lesan niki nyelatu-nyelatu teng tiang. Ojo sampai nopo sing wonten ing anggota badan kulolan panjenengan niki nyalah teng tiang lintu sehingga orang-orang mengatakan kita jelek dengan kelakuan kita. Naudzubillah. Mergani nun sewu, ibarat wong nguyu, ojo nguyu di tonggoe, ojo nguyu di desane. Cendak pesing kabeh. Lek sampean kate nglakoni dosa saksenono nang tangga-tangga sing api-api. Salate berjamaah, PTT-ne yo hadir. Keelekan aja dituturno, kersane nyakseni wong apik tangga-tangga niki, Pak. Kula ndak ngongkon sampean dadi wong elek. Cuma kan lumayan lah. Timbangane dituturno nang tangga mabuk ndek desane, zina ndek desane, nyolong ndek desane.
Akhirnya tonggo-tonggo kabeh nyakseni. Lah wong nyakseni wong elek, Gusti Allah ki nyakseni wong elek. Kanjeng Nabi sing dawuh niku. In qalu innaka muhsin fa anta muhsin. Jika mereka mengatakan engkau adalah orang yang baik, maka engkau adalah orang yang baik, berarti layak masuk surga. Ojo katik-katik mlebu swarga ndak ake syarat, Pak. Mlebu nang ngene dinas-dinas tertentu. Napa niku kate dadi tentara, polisi, ABRI, ndak gampang ake syarate, gak oleh panuwun. Tumuna sampeyan ono tentara panuwun ndek gulune. Gak ono, apa oleh wedi padha seragame. Padha lorenge nggih. Mlebu nang ngene bank-bank swasta, mlebu nang tempat-tempat napa? Kate dadi pramugari ndak gampang, Bu. Gede dukur, putih semampai. Wah, lek kaya ngene-ngene iki. Sing tuwek-tuwek maksudnya nggih, tapi tau enom piye. Ndak moro langsung sempleng ngono iku. Tau gagah piye. Lho mlebu nang ngene koyo ngeten lho akeh persyaratanane Pak. Ndani yo mlebu nang swargane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Arduhas samawati wal ard wa'iddat lil muttaqin. Disediakno kangge wong sing wedi marang Gusti Allah. Kali niki ayo dititeni. Gak usah ngarani wong. Nek awak kula lan panjenengan niki sik durung dadi wong sing apik alias dadi wong elek, gak ono potongan nang swarga berarti. Tapi keelekan niki kula lan panjenengan berusaha menutupi kejelekan tersebut dengan kebaikan. Teko hadir majelis koyo ngeten niki. Cek ketutupan keelekan kula sampean, Pak. Lho kan ketok rukune ngeten niki, Pak. Ngene mboten? Lho kan ketok rukune, Bu. Ngene mboten? Teko salaman, teko salaman. Lho gak rukun ndak kira teko. Lek koyo ngeten ketok guyube, ketok bersatune. Lho niki sing diwedeni ambek wong kafir-kafir iku ojo sampe wong Islam iki bersatu. Lah sampean gontok-gontokan dhewe-dhewe, tangga be tangga ndak akur, pelerok-pelerokan, siwaan. Akhire kate mlebu swarga. Lha tekan ndi wong sampean ndak wau nang tangga ta mlebu swarga. Sampean ndak gelem meneng alias culute iku. Ngrasani wong siang bengi kate mlebu nang swarga. Lha tekan ndi wong swarga tutuk ngene wong ghibah. Swarga niki nggene Kanjeng Nabi, swarga niki nggene para nabi, swarga niki nggene wong sing apik-apik. Kulo mbek sampean ndak ono potongan sak temen aku wong elek, Pak. Cuma insyaallah syukur ditutup ambek keapian, keelekan niki bakal ketutup ambek keapian insyaallah. Wa idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfaru lidzunubihim. Jaluk sepuro nang Gusti Allah, ojo terus-terusan dadi wong elek koyo ngeten niki. Saumpama kula mbek sampean mati, muga-muga panjang umur. Mati dalam keadaan gowok keelekan sing koyo ngeten niki, Pak. Seandainya Allah Subhanahu wa taala memberikan ampunan kepada kita, tetapi kita membawa kejelekan dosa yang begitu besar, yang mungkin lebih lebar daripada lautan, lebih tinggi daripada langit, lebih hebat daripada gunung yang menjulang tinggi. Andai kata Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa dan kesalahan kita, kejelekan kita, apakah mungkin kita akan menghadap kepada Allah dengan membawa dosa yang sebesar ini? Tekek di endi rai kula mbek sampean besok ketemu mbek Gusti Allah kok dosa koyo ngeten. Umpama di sepuro dosane, sik gak isin ta kira-kira. Nggawa dosa sing koyo ngeten akeh niki, Pak. Anak di sepuro ambek wong tua mule yo nak ndak apa-apa, nak anak sik isin, Pak, Bu. Walaupun di sepuro ambek wong tua iki. Guru ngamuk nang murid, mlebu maning nak sekolah maning nak, tak sepuro dosamu. Seisin Pak Bu nang guru walaupun di sepuro. Terus ya apa balik nang Gusti Allah, nggawa dosa sing koyo ngeten gedene, koyo ngene akeh. Teke ndek endi rai iki besok ngedep ngedek ndek ngarepe Gusti Allah, Pak. Ayo, intabe, hati-hati. Mumpung sik wonten kesempatan. Gunakan kesempatan yang ada niki untuk kita semakin menjadi orang yang baik, bukan semakin menjadi orang yang jelek, semakin orang yang menjadi merosot. Dadi wong sing maju. Duduk ekonomi ini tok sing maju, ibadah maju, zikir maju, Al-Qur'an maju, sholawat maju. Karena niki kemajuan-kemajuan yang semacam ini yang akan membuat kita insya Allah akan terselamatkan dari api neraka, yang akan membawa kita masuk ke dalam surga. Amin. Allahumma amin. Pramila saking menika dipilih. Nek wong apik temen, Pak, ndak bakal gelem
wong apik niku nanggeni barang sing elek. Nek wong apik ndak bakal gelem barang elek. Tapi nek wong elek wateke elek, tobat elek, tetep masih dikek keapian, ndak bakal dadi wong apik. Ojo dadi koyok dene laler. Ana wong watek koyok laler. Jajan mencelok. Nggih. Nang wangi ya mencelok. Engko nang kotoran ya mencelok. Majlisan teko. Kono jogetan ono ngarep. Nyawer, Pak. Lagi wadak koyok laler ngene iki. Nek iso dadi koyok tawon An-Nahl. Sampai Al-Qur'an wonten surat An-Nahl. Tawon niku selalu berhinggap kepada sesuatu yang baik, yang harum, semerbak mewangi, kembang-kembang sing diparani, mangani barang sing api, menengi di tempat sing api, wangi, metu nih, madu. Ojo disalahi tawon iki, Pak. Ki gak tau nyala. Ki nek disalahi masih sampean belayu nang kali duper sampean. Dinteni metune ndase ya. Dintup, ndak nyokot cuma ngentup, yo nemen pisan masih gak nyokot lek ngentup. Nek utek watek koyok laler iki kadzubab. Malah Nabi SAW menggambarkan orang munafik, yara dzunubahu kadzubab. Orang yang munafik menganggap dosanya seperti seekor lalat yang menghinggap di atas hidung, wa yaqulu hakadha, mari ngeten digusak nyingkri. Dosa cilik kayak wudu entek. Lah cilik ditumpuk dak kate gede ta. Ngene mboten? Nek wong sing wedi nang Gusti Allah, yara dzunubahu kajabalin, mereka menganggap seperti gunung yang besar. Wa huwa qa'idun tahtahu, mereka duduk di bawahnya gunung dan mereka khawatir akan ditimpah oleh gunung longsor. Belayu, wedi kena longsor, wedi kena gunung sing bakal lugur niku wau. Semanten ugi tiyang sing iman nang Gusti Allah, belayu teko dosa, teko kaelekan niku sebagaimana mereka lari daripada kejahatan yang akan membuat gini ku nopo bahaya tenggene awake. Muga-muga sekedhik dados ilmu ingkang manfaat. Amin Allahumma. Wong elek gak masalah. Sing penting dadi wong sing apik. Tinimbangane apik dhisik, elek nang mburi. Wah, iki wis welek tambah welek. Akhir wis tambah welek kabeh nggih. Dadi wong elek wis sing penting berusaha dadi wong sing apik. Lek sik dadi wong elek ndak bakal mlebu swarga. Dadi wong sing apik carane takono nang wong sekitare. Nek wong-wong niki jawab sampean wong apik, loman, santun, berarti sampean wong apik. Tapi mereka jika mengatakan kita adalah orang yang jelek, selalu nyala nang gene wong liya, berarti kula bisa sampean wong elek. Lek wis elek, fahish. Al jannatu haramun ala kulli fahishin ayyadkhulaha. Swarga niku haram kangge wong sing kelakuane elek. Mugi-mugi sebagaimana kita dikumpulkan di majelis yang baik ini, mudah-mudahan kelak kita dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan baik. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita dengan orang-orang yang baik, mudah-mudahan kelak kita dikumpulkan dengan orang-orang yang baik, dikumpulkan oleh sahibul haul, yang kita hauli adalah kita menyaksikan mereka adalah orang yang baik. Insyaallah kelak kita diperkumpulkan dengan mereka orang-orang yang baik. Amin Allahumma. Inna rahmatallahi garibun minal muhsinin, karena sesungguhnya rahmat kasih sayang Allah selalu dan dekat kepada orang-orang yang baik. Barokai kumpul ambi wong sing api-api. Muga-muga kula lan panjenengan didadosaken tiang-tiang ingkang muhsin, tiang wong sing api-api zahiri, api batini, api dunyane, api akhirate. Amin Allahumma amin. Niki ingkang saged kula aturaken, nyuwun agungipun pangapunten menawi wonten salah lepatipun. Al-Faqir nyuwun agungipun pangapunten. Hadanallah wa iyyakum ila sawa'is sabil. Barakallahu fikum. Hada minni. Assalamualaikum warahmatullahi